kembar. Wis aku saguh babarke kawruh sing tak tampa. Ning sing padha mirengke kandhaku kudu golong gilik lahir batine. Sebab yen ora manunggal lahir batine kawruh mau ora bakal dayane apa-apa tumrap marang kang padha ngrokke. Malah kepara dadi sampe kalane urip. Dimas Bratasena pangrasanipun kakang kabeh kang padha lenggah iki wis padha manunggal lahir batine nampa marang piwulang bakal sira tularake Yayi. Wah, iya. Mara padha rungokno critane nggonku meguru parang durna bapakku. Lan padha eling-eling aja nganti lali. Padha sumrupa dulur-dulurku kabeh. Kanggo nglampari piwulanging Guru Durna. Nalika semana aku diperintah dening Durna bapakku kenen jegur marang Samudra Hindi. Ya Samudra Kidul ing laladan Minangkalebu. Ingkang wigati kinen golek banyu suci ya tirta pawitra dibaning suci. Jenenge wae Minangkalebu. Minang kuwi pasangan dene kalbu kuwi rasa. Wong jegur segara kuwi pasangane rasa ya mung mati. Wiwit rasa gisik samudraku banjur lumaku manengah. Aku kaget jebul segara mau mung cetheke nganti wektu ucapku semuki bir maido marang jeroning segara. Ora ngerti anggonku ambyur sikilku ditampani dening gegering Gajah Situbanda. Ya kadangku tunggal bayu. Gajah Situbanda krungu tembungku kang semu kibir. Wangune dheweke gelo atine banjur aku dikipatake saka gegering nganti kelep ana jering banyu. Lelakon iki mau dadi piwulang tumrape wong urip ingkang surasane. Aja sok kibir mundhak kabur, aja sok sumbar mundhak aber. Lan seneng ngajeni marang pambiyantune liyan kudu eling yen urip ana ngalam donya mau ora bisa mentas ijen. Banjur sawise aku ana jroning segara ngerti ana naga gedhe sak bongkoting tal tutuke mangap kaya lawange gua kuputir. Ora suwe banjur pulet gubet marang awakku sak kujur. Aku babar pisan ora nyipta urip mung eneke rasa pati kang sumandhing. Mula aku pasrah marang Gusti kang nyipta jagat. Delalah ana kaeling jagat jebul ana sisaning kekuatanku diubahke dening kang murbeng jagat. Kasembuh bisa nyekel tutuking naga. Kuku Pancanaka Madad banjur bisa nyuwek tutuking naga nganti mati kapisanan. Lelakon iki kena kanggo piwulang sing surasane. Manungsa kuwi yen wis kapeng kok ing Pancabaya ora bisa miradati apa-apa. Tumuli pasrahna saute marang kang nyipta jagat. Lamun lair batin ing gone pasrah Gusti mesti paring pitulungan ngentas marang titah kang lagi ketawan pajoban mau. Banjur sak matine naga kedadak ana bocah bajang kang mawa cahya sumorot. Mapan ana pulo dasaring segara kang wujude ora beda Werkudara. Bocah bajang mau jebul Sang Hyang Ruci kang pancen mapek marang tekaku. Nyata Dawa Ruci wis pirsa kabeh pungguh apa kang dadi gegayuhanku. Usana aku diparingi wedharing tembung tirta pawitra dimahaning suci. Dene werdine kurang luwih mengkene. Tirta iku banyu. Banyu iku lambanging panguripan. Buktine ngendi ana banyu ing kono mesti ana panguripan. Banjur pawitra kuwi tegese bening.
Wondene di kuwi luwih